Ben cilik aku nek pit-pitan ngono iki liwat kene lur. Pit-pitan arek ning Puntok Wetan. Puntok Wetan iki tangga dusun. Liwate kene urung sok ombo iki lur. Dalane gerah gigi tengah-tengah ini. Iki ngiwa tengene dilar diambake tabone kene iki sing biyen sing nglenggahi Mbah Arjo Radio mandore kehutanan. Tapi saiki wis edo. Waduh gini-gini lur. Aduh nek karo pas teko kae. Nek pas teko kuru, raine korengen. Saiki wis mari. Wis lemu. Halo, stiliseror kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Tova Veno. Kepiye kabare, Lur? Ya, mugae do diparing kesehatan, rezeki melimpah berkah, sehat, ayem, tentrem. Amin ya rabbal alamin. Neng kontenku hari ini arek ngajak jenengan-jenengan mlaku-mlaku esok meneh, Lur. Tapi le mlaku oleh mlaku-mlaku ora ning dalan sing aspal tapi gang sing jero sing arah ning mburi ngono kuwi. Ra soalé urung tau to lur, tak duduhke. Ngono kuwi gek iki hari ke-14 puasa Ramadan. Oke, muga-muga wae awake dhewe sing menjalankan ibadah puasa diparingi kelancaran lur ya. Amin. Ya wis langsung wae. Yo mlaku-mlaku karo sisan duduhke kahanane desaku. Duduhke perkembangan-perkembangane, Lur. Ki aku metu kayak langsung ngidul. Iki jam pira, Lur ya? Cek tak indangane. Iki jam 5.46. Jadi jam 6 kurang seperempat. Seperti biasa nek esuk isih sepi lur. Masih sepi keadaannya. Iki sing tak maksud le mlaku-mlaku ning dalan gang ya iki. Iki dalan gang menghubungkan dusun Gunaku, dusun Puntok Kulon menuju dusun Puntok Wetan. Ono kuwi. Iki omahe tanggaku Mas Suranto. Iki omahe sik padha ngene aku lur. Limasan le ngarani. Ngono kuwi. Gek isih akeh wit-witan lur. Di wit-wit mpring. Pak, Bu, nggih. Kene bapak-bapak, ibu-ibu arek tindak ning wono. Suka wet-wet mpring. Iki kebonan suwung. Nek iku kandange Pak Dukuh. Nggih. Dek aku isih cilik mbiyen kene iki ana ing omahe, Lur. Ono kuwi ana ning omahe Mbah Darmo, tapi wis meninggal saiki. Mbiyen cilik aku nek dimong dijak rono lur ning Mbah Darmo. Wo iya lur, iki mbiyen dalane ora ombo semene iki lur. Dadi mbiyen gur sak tapak ngene ya gur kene nggo liwat motor. Gur sak mene iki. Tengah-tengah ngene iki, kaya iki diambake ngiwa semeter nengen semeter. Ngono kuwi. Ya alhamdulillah wis iso dilewati mobil iki. Ngono kuwi lur. Kayak neng mburi omahku iki ana beberapa rumah. Ki sing siji ku omahe Mas Dal Yono. Kayak nek sing kae omahe Mas Lutfi Susanto. Kayak sing kidul iki ne Mas Mardi. Ngono kuwi. Biyen sing kidul rong eneng lho. Saiki wis
eneng dua kakak. Kini masih Daliono. Gede aku ise cilik bian, ise SMP. Kini kan yang vite kambil lor. Sorga lengan ini. Ikira lemah ini mbahku mau nih. Bian vite kan, wala vite kambil ya ise. Ise loro wala ise kabeh ternyata swerangin dang. Wirangin dangi ternyata isi lho. Dadi mbiyen nek pas ora ndek dhuwit ngene iki cak opek kambil kaya didol. Ngono kuwi. Ki alhamdulillah kene iki gange ya wis rame. Wis rame nggo hilir mudik wong arek nang pasar. Arek tindakan iki wis dhewe liwat kene sak isan. Soale wis sepi ya. Tapi yo alternatif isan timbangane gubet liwat lor. Maune kan sak durunge dalan iki diambake kuwi do liwat lor. Ya alhamdulillah wis diambake. Iki. Do liwat kene mobil yo motor ngono iki. Biyen iki dalan iki gor jalur wong neng alas. Nek saiki wis dadi gang gede. Wis dilewati mobil di kahanane kahanannya seperti ini iso kah wit-witan wit jati wit mahoni anu ki lur tidak didoke lur ya ih isek rongket isek royom nah ini dasarnya disengaja diblek jati lor waduh wah ya lur lah sesuk ini lebaran ini do mudik ora nek sing do mudik iso komen karo mudike ning ngendi ngono lur ya nek iso do komen-komen besok mudik misale ning Gunung Kidul ya ning Tepus apa ning Rongkop apa ning ngendi ngono iso komen. Lho njelok rene. Sen saiki wis kepenak. Biyen cilik aku nek pit-pitan ngono kuwi liwat kene lho. Pit-pitan arek ning Puntuk Wetan. Puntuk Wetan iki tangga dusun. Liwate kene urung sok ombo iki lho. Dalane gerah iki tengah-tengah ini. Iki ngiwa tengene dilar diambake. Gek karo nek jenengan-jenengan sing do wis nonton vlogku nyuluh walang, lek nyuluh walang liwat kene iki. Bengi-bengi kae. Liwat kene iki ngetuan gek ngidul. Pilur kahanane ra isik sepi to, Lur. Isik sepi. Wit-witan isih akeh. Kayak topok kayak ada ngalas kayak paling Yunan iki daleme Pak Bowo. Iki rata-rata omah kene iki sik limasan lur, bisa padha unaku.
Ngono kuwi. Iki sumur. Sumure wis ra ditimba. Wis nganggo sanyu. Iki tabone kene iki sing biyen sing nglenggahi Mbah Arjo Rajio mandore kehutanan. Tapi saiki wis edo. Iki tinggoni putrane ya kuwi Pak Bowo. Nah, iki aku wis tekan perbatasan, Lur. Perbatasan Pondok Wetan karo Pondok Kulon. Dalan iki perbatasan dalan munggahi. Jadi sing sebelah kono omah kono wis mlebu Pondok Wetan. Kayak gini Pondok Kulon ngono kuwi. Iki dalan iki perbatasan Pondok Wetan Pondok Kulon. Biyen dolan kuwi rene dhek sik cilik ning Pondok Wetan. Ing ketoke wis kedoan iki lek mlaku Lur. Ayo bali neh wae Lur ya. Ngopo kok dusune di jenenge Pondok Wetan Pondok Kulon nek jarene ning nek salah ya di ngapura jarene kuwi tekne dalane munggah medun kayak di jenenge Pondok ngono kuwi Pondok Kulon nek ngene aku Pondok Kulon nek kono mung Pondok Wetan. Aneh ra Lur, terdengar aneh ora dusune ngene aku. Dusun Pondok Kulon. Desa Ngleri. Kecamatan Playen. Nek sing agi krungu mungkin aneh wong aku kadang ya cok nek krungu krungu apa jenenge jeneng desa ngono ki. Nek agi pertama krungu ini ngerasa aneh. Kayak nek ngerti daerah kidul-kidulan kono nih daerah tepus karo ngiri sebuah kono ya Balong ini kancaku Balong desa nih. Ini maunya pertama kerungu yuk ya aneh nih lucu nih Balong. Iki aku lek mlaku bali neh. Bali ri. Arah mulih. Soale nek rono-rono engko kedoan lem mulih lek bali neh. Engko kepenakan ngomong karo kamera ngene iki, reterti. Mlaku tekan adoh. Jebul arek mulih. Waduh lah kok adoh. Ki omae Mas Gendut. Lho, tak omongke mau toh. Mayoritas limasan. Rumahnya limasan. Ya alhamdulillah, Lur. Alhamdulillah isih okeh rumah limasan. Aku nek gawe omah pingine gawe limasan, Lur. Kudu gedung permanen kudu. Ya misal gedung permanen iki ya nek wis duwe limasan ngono kuwi. Wan buke. Niate nek sing kene jan kaya hutan Lur ya. Lho. Duwe. Biyen mburi omahku pas yo. Luweh rungket daripada iki Lur. Tapi seiring berjalannya waktu, mboko siji diregori. Biyen neng kayu sono, kayu maoni, kayu jati. Ngono kuwi. Neng kadang anu nek pas butuh ngono kae dilongi mboko sitok. Butuh ki butuh duit maksudnya dilongi mboko siji wis kayak padang. Ayo engko nek mulih tak liwatke mburi omahku Lur ya. Ki do arek tak jak liwat tembuse mburi omahku Lur ya.
Iki wis tembus kebonanku iki. Yo, mbiyen dek aku isih cilik kan iki luweh rungket lor. Tapi seiring berjalannya waktu yo ku mau ditegori wit-witane. Misal lagi pas butuh duit ngono didal mbok siji. Wet mau nih, wet sono, ngono kuwi. Piye kahanane ngene sampean sing isih desa iki ngene iki apa ora? Nek ngene mbahku Kutu Sumberjo Kabupaten Magetan. Kuwi iki niate sawah terbentang luas. Kayak ngarepane selokan wae mili lho. Yo ana wit-witan tapi ora seokeh ngene iki. Mbok menawa eneng sing sorry lur, muke mati lur. Mbok menawa ana penonton sing saka Kutu Sumberjo iso komen lur ya. Ngene mbahku kuwi, bapakku asline Kutu Sumberjo. Nah iki wit empreng wis sik iso okeh. Nggih. Wit ku ambil. Kayak iki stok kayune nggon aku, Lur. Iki ditumpuk ning kene iki. Iki kayu maoni. Dadi pang-pange lehku tebang. Dek semono kae ditumpuk ning kene. Stok nggo masak, nggo cethek geni. Iki oke. Iki wis ning mburi omah lur aku. Wis ning kebonan. Yo, omahku. Kek kuwi bapakku. Gedang pundi Pak niku, Pak? Sapi ini dua kuah tenan. Halo sapi, masih dah matang teman ini pak? Bentar yang dicek. Waduh, gini lur. Aduh, nek karo pas teko we. Nek pas teko kuru, raine korengen. Saiki wis mari. Wis lemu. Kayak iki opek. Gedang iki tekan bodo napa kanti nih pak? Mboten nggih. Cepet soare lur. Matenge cepet nek bar diunduh ngene. Iki stok pakane bapakku iki Kolonjono leng ngarani ning ngene. Iki suket Kolonjono. Aduh, ya wis, lur iki aku wis tekan ngomah. Liwat lor ngomah wae lur ya. Masuk nduduh ke kanan liwat jalan ngomah. Iki. Ya wis, mungkin cukup semene sih lur ya. Anggonku nduduh ke suasana pagi. Suasana pagi ning desaku, jalan-jalan mlaku-mlaku tapi mlaku-mlaku mlebu gang. Ora dalan aspal ngono kuwi. Kanggo sederek-sederek sedulur-sedulur sing menunaikan puasa Ramadan, muga-muga padha diparingi kelancaran.
Gek mangke nek sing do ajeng kondur, ajeng mudik. Saya ucapkan selamat mudik. Muga-muga sudah selamat tekan kampung halamane masing-masing. Ngoten niku. Ya wis langsung wae aku nyuwun pamit lur ya. Sampai jumpa di vlog saya selanjutnya. Sampean arek pengen aku konten apa? Gawe konten apa iso komen ning kolom komentar. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.